ana parigawe apa Durga? Saderengipun kula nyuwun sugeng pangabekti ya wis tak tampa pangestune ulune tampan ana ya Durga. Nuwun inggih kula tampi kanthi asta kula kalih. Kula pundi wonten nginggil mestaka mugi babar anugrahaning Gusti. Kula narada bekti kula ngatur. Ya Durga. Alah Durga aku ki. Aku nyawang karo Durga dina iki kok lair. Nganggo klambi tek warnane merah jambu. Hihi, apa ya? Hihi. Kek rada cupet. Aduh, aku kok bingung aku. Mas, nadyan to aku ki wis sepuh ngene iki, nek roh wong ayu ki piye ngono? Arep tuwa iki sing fungsi are. Pukulun malih-malih menapa kula pangapunten. Ya ora dadi apa Durga. Durga. Sira munggah menyang kayuwangan ana parigawe apa ayo. Gandeng iki wis rada sore matur ya Durga. Nuwun inggih. Ingkang angka sepindhah kula badhe tangkep dumateng paduka Hyang Pukulun. Takon babopo. Punapa paduka menika sing ngakeni bilih Dewa Srani menika atmaja paduka. Weluh. Durga, dosa apa kang bakal ulun sandang? Pependu apa kang bakal ulun tampa? Saka ngarsaning Gusti yen to nganti panjenengan ulun ora ngakoni marang putra ulun. Ya ulun iki minangka sudarmane tobat. Ngaturaken gunging panuwun Pukulun. Ya Durga. Gandeng jenenge karo rembakan apa Durga matura ya Permoni. Menika mekaten. Apa paduka nenggih Dewa Srani menika nangis dumateng kula. Nangis krana apa njaluk apa Durga? Apa njaluk kendaraan anyar? Mboten. Halo Rabi. Midhangetaken bilih dewa menika badhe matedhaken wahyu ingkang nami. Waduh. Yayadi. Paduka kok kados mekaten. Esuk bele sore tempe. Kakang ingkang damel abang ijone kayuwangan menika ratune para dewa. Sinten kemawon ingkang prengkang saking menapa ingkang dados sabda saking Bathara Guru. Prawi mboten purun kula aturi mandhap wonten ing Marcapada. Lah tak jabel basaku marang kowe, Bathara Guru. Bathara Guru. Dina iki uga Narada wis ora dadi dewa. Pilih gabung rombongan liya. Nuwun pamit Adi Guru.